Jangan kakin go pirun, neza hat kakek antu kukunaya. Jojo, kakek arep takon ki, kepiwe kuliahe koe? Alhamdulillah, kek. Apik karo lancar. Siki agi akeh tugas kek nang kampus. Oh iya, syukur nih kaya kue. Sing rajin ya juga jare ben nang kampus oleh nilai sing apik terus. Iya kek, insya Allah. Nyong kerap usaha sing rajin, karo disiplin. Ben cita-citane nyong bisa kecape. Bener kowe jo, kudu sing rajin, karo disiplin. Pokoke manfaatnya waktu saja seapik mungkin. Kudu pinter kelim bagi-bagi waktu ya. Apa meneh kowe iki ya sih enom si muda. Siap kek, insyaallah. Hehehe. Asya. Kaki nek ye wis tua isih bae asyap-asyap. Kaki nek mung bisa ndukung karo nyengak-nyengak. Moga-moga kowe dadi anak sing pinter, sing berbakti, karo sing sukses. Amin. Oh iya, siji maneh, pinter tapi juga kudu bener cu. Ojo mung pinter tok saiki. Akeh wong padha pinter tapi ora bener. Akhire yo ora iso mikir sing jernih, sing bersih. Pokoke jadi wong sing bisa manfaat nggo kabehan. Kowe mbok isih kelingan hati se. Amin. Insyaallah kek. Kelingan kek. Sing kiye mbok. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sing artine sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat bagi manusia lainnya. Matur nuwun doane ke. Pada-pada cuk. Ya wis nganah turu disit wis bengi. Iya ke. Kakine ora turu. Kakine arep nonton drakor disit, drama Korea. Oke lah kalau begitu kaki ini gie kaki zaman now wika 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 dah. This video is only for entertainment. Hope it's useful. Video ini hanya sebagai hiburan. Semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, share, comment, dan subscribe. Terima kasih. Salam and gapagorn gapagor kapinak wkwkwk.